Atila. Sesembahanku intan lagu mulai aku tanggung brasto mungkar nafsu dengarku aja nanti keliru Gusti Allah sesembahanku intan lagu Nyicil iki pamundutan hasbunallah wis diaturke ora ketang sak tambahan. Ngono. Iki ana pamundutan dari Bapak Lulut. Ngono. Badhe nyuwun lagu Sabar dan napa niki? Gus Dur. Heeh. Kula tujuaken kagem Mbak Sri, Mbak Ari kalian Mas Mul. Ngono. Mugi tansah pinaringan rezeki lancar lan sehat lan mugi barokah. Sembah nuwun tindhe 100.000. Ah. Diklumpukke engko disumbangke nang masjid. Masjid Kebon Sari kene. Ke masjid nggon aku kono. Kok masjid nggon kamu. Nika wonten pamundutan dari panitia Halwi. Halo Dialal Kebon Sari nyuwun lagu nemen. Ingkang nyuwantenaken Mbak Lala Atila. Sembah nuwun tindhe 100.000. Wis pokoke dilumpuke kabeh. Nduk, apa? Iki cip-cip sore sik. Mumpung kene iki kondange kuwi Raja Lele. Ya. Kondange Raja Lele kabeh para warga ki akeh sing padha nggarap Tegal sawahe. Ngono, heeh. Diaturke apa? Kanca tani lho dhisik. Kanca tani dibawani ha. Engko sing ngaturke ya kuwi urut saka sing durung tau melu nggih iki. Sapa? Zola. Zola, heeh. Wah, aku yang dijejeri karo wong ayu ki. Biasane mung gori dadi. Ayo. Tengenku ki biasane mung Maya Gori saiki Elvina. Oleh niku mak klirang. Kok ketok rada kaya piye? Ayo. Ngono. Yen biyen sing jejeri bojoku saiki tak pensiunke. Nang pondokan ae. Karo kipasan. Ngono. Sing bawani anakmu Ferdi, Kang Mijo Sekolahdan Magetan. Wah, pengrawite iki dalang kabeh. Wah, pengrawite iki ngedap-edapi. Awan mau sing ngasta anakmu lanang Dunung Saraya. Ya. Iki dasare wayangane hebat, alhamdulillah ditampa karo masyarakat, ketrima anggone nyambut gawe. Ngono, heeh. Aku dadi jejering wong tuwa melu seneng, melu bombong, melu mongkok, nyatane anakku sing nyambut gayawan mau ketrima marang masyarakat. Ngono, heeh. Iya. Besok arep digawani beras sekental ning kon mikul dhewe. Ayo tajir. Ngono dasare anakmu Dunung ya arep proses S2. Ngono. Berkah pangestuku pokoke lumintu nyang anak-anakku kabeh. Ngono. Yo Mas Ferdi Sambo. Bawanono le. Iler-iler ngono kae ya. Sandure sumilir. Apal mentok. Oh, aku ki piye, Bos? Dasare wong gendeng iki anyar. Ngono. Aku kan yo sarjana seni. Sarjana seni SMKI ora lulus dan ngono. Yo Ferdi dados yo. Iler